man apa wartane dalanake wong mati kena ngapa mati den kane ngoyo curiga sing pikir agari roko badan taringan linter watatitah ento urung matur suwi nggonku masak baris urung matur suwi nggonku masak baris rukune mapan ana ning alun-alun negara Ngamarta utawa negara Ngamarta Ngendra Prasta Batana Kawarsa ya negara Cintakapura lembah dawuh Kanjeng Sunan Prabu Dewa Kartika supaya ngikut sapa bae ingkang wani-wani dadi pepalang kalamanta pukulun Bathara Yama diwaning nyawa mondhong panengguk Pandhawa panenggak panenggak apa panengguk panenggak walah panenggak Pandhawa sing jeneng Raden Plekudara ya kene kapurnyata urung watara suwi nggonku maca baris kepapak barisan teng terangat tumbake mekar payung iku ya jamur barat keparat dudu karepe dhewe umlebet umbul-umbule kaya ngawe ing terangat tumbake kaya jati ngarang margake aja mati tanpa aran sapa jenengmu lek lo mripatmu bukaken gobokmu sing amba bocah saka swela bumi ya lisan kula yen lakon marang aku jenengku Raden Setyaki paladala sing jeneng Setyaki kowe yo ayo margake mundur kowe ora perlu dadak mbujung tindake pukulun Bathara Yama lan Raden Werkudara sebab pukulun Bathara Yama nampa perintah saka pukulun Bathara Guru iki tutur mbuke menungsa lumrah kaya kowe karo potonganmu apa nyata kowe kudu mundur ora perlu dadak werna-werna barisan Ngamarta mundur barisan Ngamarta mundur kalau mundur saka kene waton nggo glempo isi ndasmu lho gonjan kandeng langit kelap-kelap katon lir bintang ning alir lumarisakan drum sabarang kadulu coba balen ana tembungmu Mas Setyaki balen ana tembungmu kada mundur saka palagan waton nggawa glempo isi ndasmu piyo arep glempo isi ndasing wang arep glempo isi ndasing sun aja takon dosa apa nyata yen kaya mangkono adol gendong sumbarmu mati aja kaya wani dilakosi abang wani ngremuk wesi kliken ayo margake tamakno japa mantramu jangan tumpang suh kemlawane tanganku nibani dadamu ora putung kamu sembah dramamu sedina ping 7 cangkeme